Bismillah, buku baru Waringin Sungsang Jawa, Sunan Kalijaga dan para muridnya. Penerbitnya Diva Press Jogja, Bantul, harga 90.000. Silakan dibeli. Waringin Sungsang Jawa. Apa Waringin Sungsang? Waringin wit ringin atau pohon ringin. Sungsang artinya posisi terbalik atau kebalik. Kok iso ngono piye kuwi? Waringin, wit ringin kuwi oyote nyang ngisor. Ya, tapi selain nyang ngisor, oyote ringin ana ing dhuwur. Biasane wujude slulur-slulur yang biasane nggo gandulan Tarsan nang hutan. Nggo gandulan kethek. Tapi selain itu, posisine Waringin Sungsang maksude enek wong sing ngarani kuwi jenis ajian atau jenis ilmu. Ilmune sering dikaitke karo ilmune Sunan Kalijaga. Ada Sunan Kalijaga kuwi dakwah wali tanah Jawa sing siar dakwah agama Islam. Mosok ya arep ngajarke ilmu ajian klenik, mestine ora. Menurut persepsiku. Waringin Sungsang iki nyeritakake apa ya ringkesane ya. Oke, nek pengen ngerti buku iki ya kudu maca dhisik. Tapi menurut pendapatku pribadi iki kemungkinan nyeritakake ya seperti kalau ditulis yang gini. Sunan Kalijaga dalam kurung Sunan Tembayat. Maksudnya Sunan Kalijaga duwe murid jenenge Sunan Tembayat. Atau sadurunge jenenge Ki Pandanarang. Video utawa cerita tentang Sunan Kalijaga lan Ki Pandanarang wis pernah tak syuting nggon lakon kentrung sing dibawa sing ditampilke dening Mas Toto Yasmiran nggon video YouTubeku. Sunan Pandanarang. Selain Sunan Pandanarang atau Sunan Tembayat sing jarene yang Bayat Klaten kuwi kuburane. Murid Sunan Kalijaga kuwi akeh banget mestine. Rata-rata tadi penggede-penggede yang tanah Jawa salah sijine. Sing terkenal Joko Tingkir atau Mas Karebet kuwi murid Sunan Kalijaga. Mas Karebet akeh